Wayam bagi lanjutane lagi wayam bagi lan sayukso opo ayusia yen to gawe wasiat sapa eman wong sing ati mati bi umuri auladihi kelawan pira-pira perkarane anak iman illam yakun lamun ora ana lahum iku tetep kedue aulad illam yakun lamun ora ana lahum kedue aulad apa jaddun sapa jaddun kakek yasluhu kang bagus sapa jad lil wilayati kanggo nguasani. Jadi wasiat kanggo urusan anak lek anake iku gak duwe misal anake iku tidak ada yang akan menjadi wali setelahnya dia gitu loh. Wayusi lan wayusia lan yento wasiat sapa wong sing ate mati maksudnya. Bima kelawan perkara la yatamakkanu kang ora mungkin apa mah mim fi'li saking nglakoni ing ma fil hali ing dalam saknalika. Untuk hal-hal yang belum bisa ia tunaikan segera sampaikan kepada putra-putrinya, kepada putra-putrinya yang menemani dia. Itu sampaikan. Min qadha'i ba'did duyun. Bayane saking nyauri sebagian utang. Wa nahwi dzalika lan sepagrane mengkono-mengkono ba'did duyun. Itu yang harus dilakukan. Jadi berwasiatkan segala sesuatu yang tidak mungkin ia segera lakukan. Melihat kondisinya yang sudah tidak mungkin diharapkan. Seperti halnya membayar hutang, itu sampaikan itu. Terus berikutnya wa yakuna lan yen to ana sapa wong iku husnudzanni kang bagus penyonone billahi kelawan Gusti Allah subhanahu maha suci sinten Allah wa ta'ala lan maha luhur sinten Allah annahu sak temene Gusti Allah iku yarhamuhu bakal melasi sinten Allah ing eman. Jadi dia harus tetap menghadirkan kalau Allah akan senantiasa tetap mendatangkan rahmatnya, tetap akan mendatangkan rahmatnya untuk dirinya. Wa yastahdiru lan amrih ngadirake sapa man fi dhihni ing dalem atine man annahu sak temene man iku hakirun wong kang ino fi makhluqatillahi ta'ala ing dalem makhluke ing dalem antarane makhluk-makhluke Gusti Allah taala. Jadi harus kalau dia itu adalah makhluk Allah yang hina dan hadirkan itu di dalam hatinya kalau dia adalah makhluk yang hina wa annallaha ta'ala lan sak temene Gusti Allah taala iku ghaniyun zat kang sugih an azabihi iku ghaniyun zat kang sumuke an azabihi ando saking niksa ing eman wa an taatihi lan ando saking taat maring Gusti Allah. Dan hadirkan di dalam hati kalau dirinya itu adalah orang yang hina di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi dia harus tetap memiliki keyakinan bahwasanya Allah pasti tetap akan memberikan rahmat kepadanya. Dan memantapkan atine iku dimantepno bahwa ia adalah orang yang hina dibanding dengan makhluk yang lain, namun dia yakin bahwa Allah memang tidak perlu tidak perlu untuk menyiksa serta tidak perlu untuk tidak perlu dengan ketaatannya gitu loh. Wa annahu lan yakini sak temene man iku abdu wa annahu lan ngiyakini sak temene man iku abduhu kawulane Gusti Allah. Walayat lubu al afwa wal ihsan
wasofhi wal imtinan illa minhu. Walayat lubulan, dan dia yakin tidak ada yang bisa ia minta. Walayat lubulan ora bisa nuprih sapa man al afwa ing pangapurane Gusti Allah, wal ihsana lan ing kebagusane Gusti Allah, wasufhalan kemurahane Gusti Allah, wal imtinana lan ujiane Gusti Allah. Wal imtinana lan ujiane Gusti Allah, illa minhu. Wal imtinan iku ujian. Wasufha iku iso arepan, ampunan ya gak apa-apa. Illa minhu angin sangka Gusti Allah. Dan harus di dalam hatinya dimunculkan bahwasanya tidak ada yang bisa mengampuni, tidak bahasa yang bisa memberikan kebaikan, tidak ada yang bisa menolong, dan tidak ada yang bisa memberikan harapan. Wal imtinan iku iso dimaknani harapan kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Terus wa yustahabbu lan den sunahake apa ayyakuna muta'ahidan nafsahu bi qiraati ayatin minal Qur'an. Wa yustahabbu lan den sunatake apa ayyakuna yen to ana sapa man iku muta'ahidan wong kang ganteng gawe janji, utawa tancapkan di dalam hati, janjekno di dalam hati nafsahu ing awak dhewe nikman bikira ati ayatin kelawan maca pira-pira ayat minal Qur'ani bayane saking Al-Qur'an al-azizi kang agung fir rajai ing dalem pengarep-ngarep. Ya. Jadi maca ayat-ayat teko Al-Qur'an sing ndek njrone iku apa? Memunculkan apa? Berbagai macam pengharapan. Wa yaqra'u lan maca sapa man ing Al-Qur'an iku ing qiraatil ayat bisautin kelawan swara raqiqin kang lembut. Au yaqra'uha utawa macana ing Al-Qur'an lahu kanggo wong sing ate mati sapa ghairuhu liyane wong wa hale utawi wong sing ate mati iku yastami'u wong kang gelem ngrungokno. Dadi wacana kon-kon macana ngono lho. Gitu. Kon-kon macana. Mangkane sedone abah iku kabeh santrine sing ahli maca Al-Qur'an ditekakno kabeh di pondok. Ternyata iki ana keterangane. Ya jelas lah, abah gak kira kesalip karo keterangan koyo ngene lah. Terus wa kadzalika lan koyo mengkono qiraati ayatin minal Qur'an. Yustaqra'u den wacaake apa ahaditsur rajai. Hadis-hadis ulang. Yustaqra'u den wacaake apa ahaditsur rajai. Yustaqra'u den wacaake apa ahaditsur rajai. Pira-pira hadis kang duweni makna pengarep-ngarep. Jadi bacakan hadis-hadis lek wong mati dek dina Jumat iku koyo ngene iku perlu. Wa hikayatus sholihin lan critane wong kang soleh. Wa atharuhum lan yustaqra'u ahaditsur raja wa hikayatus sholihin wa atharuhum lan sejarah sholihin indal mauti ana ing sandinge wong sing kate mati. Wa atharuhum dan labete utawa sejarah bagaimana orang-orang soleh itu menghadapi kematian indal mauti yang dalam nalikane ngadepi kematian.
wa ayakuna wa ayakuna lan yento ono apa khairuhu kebagusane wong iku mutazayidan dadi tambah wa yuhafizu ala sholawati lan seneng njogo maring salat wajtina bun najasati lan ngedoi pira-pira najis wa ghairu dzalika lan liyane mengkono yuhafizu ala sholawat min wadhaifid dini bayane saking kewajiban agama. Jadi menjelang kematian harus semakin bisa mendekatkan diri kepada Allah. Mulai dari banyak membaca Al-Quran, membaca cerita-cerita ulama, orang-orang soleh bagaimana dia menghadapi kematian. Dan kebaikannya harus bertambah. Kalau dulu tidak bisa sedekah, sekarang sudah bisa sedekah. Kalau dulu terus kayak gitu. Senantiasa menjaga sholat, senantiasa menjauhi najis. Wayasbiru ala masyaqqati dzalika. Wayasbiru lan terus sabar ala masyaqqati dzalika ing atase masyaqqati mengkono maut. Ala masyaqqati dzalika ing atase masyaqqati mengkono maut. Waliyahdzaro lan drapun ngedoi sapa man minat tasahuli saking ngegampang fidzalika ing dalam urusan mengkono yuhafizus sholawat ila akhirih. Fa inna min akbahil qobaihi sak temene iku setengah saking eleke perkara kang elek. Ayakuna utawi yen to ana sapa wong ayakuna utawi yen to ana apa akhiru ahdihi akhire mongsone wong minat dunya saking dunya allati nyatane perkara hiya kang utawi allati iku mazraatul akhirati pedesan akhirat tanemane akhirat min akbahil qabahi ayakuna apa iku at-tafritu ngegampang fima ing dalam perkara wajib kang wajib apa ma'alahi ing atase man au nudiba utawa den sunatake apa ma ilahi maring man. Kenapa kok itu betul-betul hal-hal yang terkait dengan kewajiban agama yang harus dia betul-betul jaga menjelang kematiannya? Karena seburuk-buruknya hal yang buruk di dunia ini yaitu adalah ketika akhir hayatnya dia menganggap remeh hal-hal yang sudah diwajibkan untuk dirinya atau disunnahkan kepada dirinya. Jadi seharusnya menjelang kematian dia harus bertambah semakin baik, pekerjaannya semakin bertambah, kesunahannya, kewajibannya semuanya bisa ditunaikan. Wayam bagilan sayukyo lahu kedue wong utawa wong sing ate mati Allah yakbala qaulaman. Allah yakbala yen to ora gelem nampa sapa man qaulaman ing ucapane wong. Ziru qauluman yukhziluhu ucapane wong yukhziluhu kang yang menjelekkan man an syai'in saking sewiji-wiji mimma dzakarnahu. Jadi orang yang meremehkan wis sudah kamu jangan banyak membaca Al-Qur'an, mending kamu perhatikan kesehatanmu. Itu tinggalkan. Justru kalau kamu merasa sudah menjelang kematian, justru kamu harus lebih kuat terkait dengan urusan agama, harus bisa sampean laksanakan. Kenapa? Fa inna hadza moko sak temene ikilah mayuhziluhu iku mimma setengah saking perkara yubtala
kang den cuba sapa man bihi kelawan ma. Karena sesungguhnya hal-hal seperti itu adalah bagian dari ujian yang akan kamu hadapi menjelang kematian. Wa fa'ilu dzalika huwa shadiqul jahil. Wa fa'ilu dzalika utawi wong kang nglakoni mengkono-mengkono qaulu man yuhdziluhu, orang yang melakukan pekerjaan atau orang yang melakukan saran dari orang yang meremehkan hal tersebut, huwa shadiqu yaiku kanca al jahilu kang bodoh, al adu kang dadi musuh, al khafiyu kang samar. Ya seolah-olah dia tertampak sebagai seorang teman, tapi ternyata anjuran dia pada saat menjelang kematian kita justru sudah jangan banyak baca Al-Quran, mending kamu fokus mengingat rasa sakit agar kamu bisa cepat sembuh. Wah, itu tipis bos, karena memang itu bagian dari hal-hal yang akan diujikan gitu loh. Falayak balu moko ojo nompo sopoman yuhdzilahu takhdziluhu. Falayak balu moko ojo nompo sopoman takhdzilahu ing oleh ngeremehakine shadiqul jahil. Yo takhdzilahu ngeremehno utawa ngiloki ngono. Wis to awakmu wis ati mati ae kok sik bingung urusan sedekah, kok sik bingung urusan wiritan ngono lho. Wis ndang utangmu ae sawer lho, semuanya kalau bisa. Waliyajtahidalan drapun usaha temen sapa wong fi khatmi umrihi ing dalem mungkasi umure wong bi akmalil ahwali kelawan kelawan sampurnane tingkah. Karena yang seharusnya ia lakukan adalah terus menyempurnakan amal perbuatan untuk memiliki kondisi yang sempurna. Terus selain itu juga disunahkan wa yustahabulan den sunatake apa ayusia yen to wasiat sapa man ahlahu ing keluargane man washabahu lan sahabate man bisabri kelawan sabar alaihi ing atase man fi maradhihi ing dalem lorone man. Sing sabar ya bojoku, anakku, kanca-kancaku, lek aku loro iki ngrepoti awakmu, itu sampaikan. Wahtimali ma yasduru minhu, wahtimali ma mau iku ayyusiya bisabri alaihi fi maradhihi wahtimali ma lan oleh lan ing dalam urusan nanggung perkara yasduru kang metu apa ma minhu saking marit utawa saking wong. Wayusiyahum lan yen to wasiat sapa wong ing ahlihi wa ashabihi aidon halemane bisabri kelawan kesabarane ala musibatihim ing atase oleh nyuboe wong ing ahli ila akhirih. Ala musibatim ing atase ujiane ahlihi wa ashabihi bihi kelawan marit utawa wong kang sing ate mati.